Review film animasi Papa Zola The Movie. Oke, jujur ya, nyong nonton film kiye wis sebulan yang lalu ya, pas awal-awal film kiye rilis nang Indonesia iki carane. Ki bercerita tentang sebuah keluarga cemara sing terdiri dari bapaknya Papa Zola, biyunge Mama Zila, dan anaknya Pipi. Nah, ki keluarganya sebenarnya hidupnya sederhana banget ya lah ya. Bapaknya bekerja sebagai penulis buku cerita. Terus ya carane buku ceritanya kuwe anu ora payu-payu lah ya, padahal wis diiklan, wis diapakna bae nang medsos, tapi nah urung viral-viral. Lah, dheweke kuwe wis berjanji karo anaknya kuwe ngesuk prean sekolah harap ngejak plesir, tapi kena duit anu ngepres ya cukup nggo urip tok. Carane dadi bapaknya kuwe berupaya kepriwe carane bisa duwe duit tambahan ben bisa ngejak anaknya plesir. Lah, dilakoni kabehan, pokoknya kan lah diresani banget blindeleng lah pengorbanan seorang ayah yang nggo keluargane, nggo nyenengna anake ke. Uculuk uculuk uculuk, datanglah kanca lawas ya, jenengane Yunbi. Ternyata Yunbi ge kanca lawase si Papa Zola, di mana mereka ya termasuk Mama Zila ge tergabung dalam sebuah agen rahasia yang mempunyai misi untuk melawan alien untuk melindungi bumi. Itu ya caranya si Yunbi ge wai apa ya, anu saran lah haring Papa Zola, yuk tak jak plesir bae kemah ke nang hutan wis, daripada kowe mumet golek duit mbok tambahan golek plesir, wis plesir bae ngecamp nang hutan, wis kepenak, seger, tuli main pemandangannya lah. Gelem lah akhirnya kan, dijak plesir lah mereka, guys, sekeluarga dijak plesir nang Yonbi. Lah, ternyata nang kana kuwe terjadi sebuah apa, rahasia besar kayak terungkap ya, dimana Papa Zola kuwe ternyata tembe sadar lah masa-masa mudanya mbien sebagai agen rahasia kuwe. Eling apa, memori-memorine kuwe langsung disetrum maning, terus dheweke dadi bisa kekuatannya balik maning. Ceritanya apik, terus juga warnanya kuwe ceria, colorful ya, nyenengi lah. Cuman kene kan ceritanya mandan ana mikire, gak carane nyong ke mandan ana mikire, jadi cocoknya jane nggo bocah umur 7 tahunan meng dhuwur kayaknya ya. Tapi sih jane wingi nang bioskop sih tak deleng akeh juga bocil-bocil sing lebih cilik ya, nah umur 5 tahun, 4 tahun kayaknya pada nonton. Ya sih anu mlebu-mlebu bae lah, anu deleng ceria, terus apa, kayak kan jenenge pak kartun ya pasti ya bocah seneng-seneng bae. Akeh nilai morale ya. Cus mumpung esih tayang kayak bener-bener caraku temenan aja kesuwen, anu wis suwe sih beli tayang, nonton Papa Zola The Movie.